Ya, assalamualaikum. Lek gua hari ini dodol guys. Lho, semonggone wis abung-abung. Monggo mampir mungkin jenengan kepanggih kali semangka sing merengangah. Niki enten jambu, semangka, melon, walah komplit pokoke. Iki tesih tak ocekino. Oh, jemboke melok ngoceki buah. Ora iku lho, gak penak. Jalan-jalan Ria habis naik stroller mutu-mutu bisa lagi dari Maku kok. barang ngono gone TK teko gone gimana lewat pun Gone yeni ika. Iya lho. Lu ngoceki Mas iki. tak habis Mana sih tok 2000. Murah saiki turu. 2000 yo ora paten. Nanas. Ewangi bae. Cung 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 cung. Ya. Wis ngenggek ngono ae. Njaluk mlaku wae. Tangi jam piro, Mas? Anggur watuk mesti enek mukoke. Kok arep mie dundunge cili-cili hati kena tangan carane kita itu zaman udah itu kambreset kena tangan Lihat ini loh tuh. biasa pentil Empuk kowe ngalek tekan jero. mateng kok Aja nek kena tangan loro. Laduyan Selamat baik. aku gawe lagu anyar ku sore nyanyi channel nah kok lagu ini kok Tenan ora. Kok koyo sing kae. suwi gak tau Bilaga, kowe gak iso aku. saiki suwi gak tau nyanyi Bilaga.
cilik ini ki malah lebih deh. Malah gede ki malah gak lega. Digolek lek. Iya, Biasanya jan wis kecil. ono jarang sing. Melon 10.000. Wis. Ngoyang kok. Mlaku wae ndang, mlaku neh kono. Mlaku neh lempokno sing ngomongno numpak sepeda iku. Nyah, melon. Wah, kok Jawa panganane ta. Gayo ya. Kok Jawa panganan, Mbah, sedilongkas tak entekno. Jablute tak entekno, Mbah. Nah, suwe-suwe yo gede iya lho. Gayem. Rambute wis tukul, Mbah, rambute wis nipis iki lho, Mbah. Rambute wis tukul. Sak sprit ya. Nangan tes. Pengen nih dikirone dikeki. Kok yo ora nek kuwi panganan ngono lho. Klamut-klamut. Tak kon jaluk yo. Sawe lae. Wah, kok doyan so dawet doyan milih iki. Dino mangan buah. Kayak doyan. Wela pengen mbok parane. Melone cupis cilik-cilik. Sik ae iki sing biyen. Awet. Emang tuku. Sing dhewe kok awet men. Sampai kurang sasi. Sasi. Melon ki anjane awet. Kudu dipangan tikus. Lah iya, melone pinteran tikus. Jadi hari ini rujake nanas, melon, semangka, katas, bengkoang, gondong, ding, Tapi timunnya gak enak kayaknya. anak kerayu. Timun larang kerayu larang kok kerayu murah kerayu kok. Timun sekilo 10.000. Dalam biyane sing 3.000 dadi 11.000. Timun larang timun tiga-tiga ora moto dipanggil. Sarangan kuwi Ora padha ae wong timun kok kene timun kok sarangan kok. Wong bakul yo bakul kok kono, bakul makan. Bakul. Mak. Jadi iki pengen iki lho. Pengen gayo, klamut-klamut. Nyah. Kok Jawa panganane kok tangane wis ngatong Besok kuwi apa tegas. Baik karono ya. apa Wah, urung doyan jajan kok, Mbak. Baik karono baik. Baik karono. Urung doyan jajan. Baik karono. Ngerti bane. Indomaret. Baik karono karono baik. Ya, oke. Tok. Ding aku prei aku Pak. Rangke. Karo. Karo kowe. Lah kali-kali mau piye karo dino ae. Aja kayak gitu ya. Ngerangke enggak. Yo kok ben makan sapan udus. Wah, yo babar pisan kancane kono.
Kayak dari barat kayak bagiman. Kayak Adnan kae. Wah, Karo anake kabar gede ya. Ngono bangetan ya nanan kae banget. iya nanan iki walala. Maret. Iya. Kok anggar ono ora nyekeli tak 30, 35, 36, 37. Wah, bandare bangkrut. Yo tenan ah. Iya. Nek gede-gede pinter, Mbak. Duh, rengking kok. Lah ya, Wah, ngaji. cilikane angger Wah, ada mendile. Wow, angger jam 1 jam anu ku mata esok jam 1 ngene ya. aku krungu mendino lek kok. Baik Carono, Pak Montor. Baik Carono. Indomie. Gaduli. Gaduli. Katoke kon gadung. Lho iya nanane. Gaduli katone. Ayo geret ngene baik. Ayo baik gaduli. Indomal. Indomaret. Kok mek sing ndok. Ndok bundel. 2. Aduh, Ke tangane kiwa aku nyekeli sing tengen kok grim sing wis 12.000 pira. waduh. Aku ngono, kadontakno mah. Alah, kadontak cek mah. Alah. Piliane mah. Kadontakno mah aku Angger rong digawa rono rong mak anu. meneng. Rong Kayak murah, saiki 13.000 ka 10.000 kae. saiki 13.000, Bar. 13.000. Tak kok Wah. anak wedok kuwi. Tak tukokno aneh, Bar. Es tung-tunggone Joko ae, Bar. Aku kon Mah aku. aku anu deh kenalane yang Ratan niku bendino Mah, awak Joko nek tak mah. golekno Joko ae. Mah rono tak ganduli aku terok masanan aku. Kata tak ganduli karo mlaku. Ya ayo Pak karo ngene. Ayo Pak. Aduh, babar pisan. Ayo Pak. Iya, tak golekno Joko tung-tung pira kok? 2.000. Ndak mau. Ndak mau aku, Mbak. Ndak mau. Rasane ku lho bar padha. Iya. Kono menang Indomaret ki menang anu bar. Pajeke larang nggon. Kuwi bro. Tahun bisa 1 plus tahun nih. Kuwi nggone wiji ya? Tahunnya 100 berarti sasine anu. Sini Sekarang itu. masa setahun 100 juta, Bar. Iya, aku jadi 5 tahun 500 itu. Walah duwe lemah di kontrak Indomaret. Goblok ki wong lor kuwi goblok. Wong rasa apa? Wong lor sugih. Kuwi ndak sing anu disewakno kaya anu mainan. Wong sapa? Sing mas sugih. Ya ndak pe langgeng. Ya dia langgeng. Oh iya. Kuwi pinter cek pinter goblok iki. Bamin yo. Bam pinter cek pinter goblok kae. Iki ngerangkai kayak lah. Iki gitare ngene iki lagu opo gitare. Iya baru dadi bar. Kan macul kalau aku nggak laku santis. Alah sediluk tok as dadi urung tak nganu ki. Urung tak rekam. Engko tak rekam. Ya sowi gak tau nyanyi, orsin ngantek anu, ngantek sawangan. Kabar kae yo, kan kabar. Nanan kae yo, wakare wis itu mbiyen talesno. Nih, Iya, tempat talesno lagi ngamuk. Ngamuk gua ngebel aku. Halo, Pak. Ki wong mau angkat, bosen kalau Pak bosen aku sengeni. Dino. Yo tenan ah. Kowe bebodok bel, halo Pak. Ora mangkat. Bosen. Anu. Bosen. pane ngebel nang kowe. Wane iki aku mbok ngebel aku wong gak mangkat Pak. Nek aku wedi. Nek tak uncal tenan. Uncal tanah. Uncal ure tuklek. Alah cilikane pujon apa ae kok nganu noke. Ngono wedi.
Mesti bar ya. Hmm. Gede-gede pinter. Angger mesti. Wis sing adon sapa ki nanan kuwi? Iku. Iya, warane becak kuwi. Iya, Eh. mening ya. Ya, Iya. kalau gede takoki jalan buane. Ya anu nanan nek ti, ya elek ora. Cilikane angger jam 1 mesti nganti esuk nang. Tak warai nadan anu. Tak dongono nek landung tak tambahi 15.000. Dilandung tenan aku ditagih. Pokok landung aja tekak. Landung yo ambekane yo nganu ki bar gak tok bar. Yo, ini bocah ini sing kena diatur ya. Iya. Pokok landung. Walak sholat tak cek apa yo. Landung. Walak sholat. Lagi tengah nak detero. Wah, aku tagih 15.000. Yen nyeluk wong ya kudu sing landung wong sing niatan kan nyeluk wong. Dan ngene Pak tau sapa sing bocah kaya nanan. Dan sapa? Saiki gak tau rene bar putung. Oh, terus sapa? Endi aku gak tau betok. Rene jenake terus. Apa wis ae. Ayo. Betok Al-Qur'an no ngajine. Ngunyek ngono komplit kan ngomong. Ngomong komplit lah. Di rumah bisa naik SMP aku. Di bola 1.000 aku. Ning korokan gede gitu. Iya. Kau oleh bar. Kau oleh aku tuku dhisik kae lho modal madil. Lah ya padha kena 130 jaman kae aku tuku kan ning Pak, pokoknya orang gede Pak. Bola 100 bisa ae aku. Ada duit. paling ora 150-an bar saiki. Aku ndek loro. Woi, nang gak tau tak waca saiki. Malah sing cilik malah. Yo aki diri. Di cilik tulisane lembut gak kaya Aki tuh kalau mana ada loro kok telu kok. cilik gak kaya sing gede. Aku apa yang dinindas lo nek nilang nyetopek buat diri. Ngguri anu gedangan Gue mana ada jiku anak itu dia. tekutut. Yo apa? Dah. Kan lu gedangan ku anu angkrem rekutut bat. Kalau nilang karena ngudok ya ngedek. Hmm. Anak lalah. Gendi. Jadi Wala dhuwur kowe apa iso menek. ora bocah nganu. Ketau kalau ketau ada walak. Ya iya bat. Oh, ketau. Ning anu ning kemadian kuwi Kok ngemakno ae. Ya, lho tak potong kasih. Kok iso ngentarani nek iki. endi bat. Kalau buntutnya kan. Oh iya. Kalau- Oh iya. Iya, iya. Wah lele nang pucuk kono kae. Kalau ketemu anak itu kita. Lha iku paling ora kok ketok kae. Bukan malu. Tahu malu. Ya gendilan apik bar. Kowe nek lanang kuwi. Tak ngolah naik loro, takutnya. Sopo sing mani menek? Nek loro. Ngolah ketok, kudu nyedak Pak, ngene-ngene anake. Dia panas dan pinter kok. Oh iya kae apa buntute nyapres, nyipris kae. Lor itu lor sih. Awas iki. Apa? Kok ora nganu bar kowe bar. Ya kono anak lor tahun ke-8 ya. Ya gendilan. Enggak, anu gitu. Tak kok ya gitu. Rekutut jagatan ya Kok rapan. iso ya getarane? Oh iya ora bar ku tawure kaya ngono. Nom tua-tua aku karo Pak Amun cek pinter goblok. Aduh, mripate sik eren iki. Loro ngerti kok anak ngono ae, mbok ora anak loro, ora anak loro ketok. Dene ngene. Wis panen jiko nek ketok. Yo ngene cuma apa nek apa. Mas tak. Ora tawure bar. Jadi sithik nek. Meneke ku lho sakmono dawure. Dari malah saya kita loro 30. Iya nek gendilan enak regane. Bayi luar. Gendilan nek regane nek wis dadi 150 200 kok. Gendilan lanang wis dadi Ora kemarin 20.000 cek payu. Perkutas iki dia gak kenal. Ora nek arusan aku kene. perkutut kene regane perkutut.
Ada tali kerja. Jain. Batang aku barang. Lah jaman kae kowe ndek perkutut kong kae. Iki nek gak payu. Kayak muak. Ini kok ana lurus, Pak. Wani menek pura kira-kira samono dhuwure. Gentilan iki lho, gentilan payu gentilan. Gentilan iku regane enak. Indomaret, Mbah. Walane Pak Sabal. Indomaret. Putune kae walah. Nakale ra umum, nakale yo nakal nangis kuwi. Nangis sampe bengi. Lu. Wah, kayak ya doa. Jadi bocah nek nek sindikane nangisane gedene pinter. Nek menang malah nakal. Dengan lagi soyo cerewet. Yo saya gede. Rambute saya nyiplis wis anggere canjungok kok Ma, astaga, aku ya. ngonyeng ae. Jam 7 ini, Mas. Ke jam 7 iki guys. Tak ojeki nanas, ngojeki nanas iki jan ribet tenan. Ini kadang-kadang iku lho. Padahal aku wis ngojeki ngene iki tangane sing medas ae. Wah. Makane kowe lek hamil muda, aja mangan nanas bahaya. Panas. Iki gak wani melengak-melengak guys, masalah iki besone landhep. Perut saiki tobate angger tangan kena beso, waduh wis to. Piye dienggo ngedoli? Kenapa perye ra karu-karuan padha karo picis. Makanya saya setiap hari sanggup Candy Plus. Sewaktu-waktu ada kecelakaan kerja langsung. Nah, sekian dulu guys, kita nutup gawean. Semoga hari ini daganganku laris. Ya, akhirul salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis, hari ini Mbah Guang ready kembali. Rujakane komplit, monggo mampir.